Jek salah. Ya pedot. Kowe kok kaya ribet banget ki nggawa apa ini? Tuku, Bang. Nanya tuku ndi, Mas? Kori iki keripik pare lho. Waduh, pahit kok uripmu ya. Kowe kok malah ngecet to. Kowe ki cah nom ki mbok ora usah ribet-ribet lho. Lho kok Cepet tua lho. Aku pesen tuku baterai sing iso ngegas kaya ngono kene. kok nek omong ki sek santai, Mas. Ora ngeceng ngono aku ya ora nggo baterai iki asli. Ketok emang bar ngombe oli ketok Ora iki telake blombongan kok iki. Padha kenal pot. Lah iki tak ilangi yo. Lah iki ana telake. Ora kowe iki gek ngopo kok ketok sibuk banget lho. Kok iki aku ki lagi Kang Senan dodolan. Wong iki apik iki wajik salak pundak. Apa ndak matane tuwa? Matane tuwa ora ketok kok. Sampean iki ngawur iki ra keramik segitiga kuwi to. Kok aku keramik. Jeneng wajik salah koyo ngene iki dodolan. Wis daganganmu apa, Nil? Udah, iki titipan. Titipane sapa? Nggone rek kae. Rek kae dititipke rekku. Nek nggonku tak titipe nggonmu entuk ora? Iki beda kok iki wis ana perjanjian. Kuwi titipane sapa? Aku ra iso bloko, Mbah. Iku nek aku bloko mak dadi masalah. Lah ming masalah kok dipikir aku iki gawe masalah ki hobi kok. Nek pengen di masalah tak gaweke piye? Pesen ora suwe lho. Mak gawe masalah. Tak adani. Biyen mbokne nglairke iki pertama kali langsung migrain nak ndane. Wes diomongi aku teko nenggone Mas Gito ya dadi masalah kok, Mbah. Iki Masalah apa? Titipane sapa? Aku ra iso cerita iki. Tak ceriti wis ora iso. Iki nggone Yayu dititipke Mas Rundeng. Njut ra iso le ngadolke to, njut dititipne aku ngono lho. Aja bloko karo Yusono lho. Dibaleni meneh aku rung kaget e. Ya kowe rasa nesur aku ki can biasa ngene iki kok, Nih. Iki ping titipan to? Nek titipan lho iki kok piye to? Malah 5 menit meneh aku kesuwen iki nunggone iki. Nyonya Mas aku tak nitipke nggonmu. Kok pelanggane rene mek garek jiko. Soale wis bayar ditransfer. Iki titipane sapa? Iki titipane Yayu. Terus dititipke Mas Rundeng, saiki dinehke aku aja tak benehke kowe. Nyo. Kok pelangganku teko sik ya, Mbah? Ora bener kowe kuwi. Kok ora bener piye bener? Membantu tindakan tidak mulia kowe. Lah kok ngedolke barang dagangan kok tidak mulia ki piye lho, Nyati Mbah? batin kowe iki dagangane Yayu lho. Lho nulungi kanca kok ora apa-apa, Mbah. Wis ana apa-apa aku ora melu-melu ya. Titip ya Mas Gito ya. Lah terus piye iki aku sing dititipi? Kowe iki rasa bingung. Nek kowe bingung aku tambah bingung. Kowe ngon aku yo. Kowe biasa wae. Aku mau menyelamatkan brandku kok. Lagi terus piye nek Trine ngerti-ngerti titip barangane iki lho piye? Wah, aku mulak banget ya. Minggir. Minggir kowe sampe gara. Iki premane kene po. Kuwi wong kedheran jaran kuwi. Ngelak banget aku. Aku malah dadi gila ta bocah kok iki. Mbak biasa wae lho. Kan iki Iki ya biasa ora. sampean kok tekan iki ajeng napa?
Ajeng napa? Kula goleki Dek Trinil ning ora ketemu. Wis. Tak kandhani ya, Trinil ki bar ngobrol karo aku ki mau. Aku ngene ya. Ngombe ora ndek cara ngombe glek selesai to. Trinil bar saka kene ngobrol karo aku. Ning sajak sibuk bocahe. Malah iki titip barang aku. Iki barange Yayu sing dititipke Sundeng. Malah titipke nang aku. Aku yo gek repot saiki. Oh. Aku titip nang kowe yo. Mengko arep dijupuk. Walah, titat. Aku soalnya repot iki tak lungose ya. Barange diopen. Aku ngrungokke wong loro ngomong kok dadi budek lamunnya. Ya. Hello guys, grandfather. Nih, yuk. Loh, Mas. Nggih. Loh, niki kok antar barang teng iki njenengan dodol apa? Aku Njenengan tak apa? kuwi. Kon Joko. Njenengan ta, Mas? Kon Joko. Kan jaga. Mergo kula niku mboten enten gawean. Dadi wong kula niku goleki Dek Trinil mboten enten kok. Niki ditingene jenengan, mek jenengan kan jagake to. Niki Niki ana sinten? niki barange Yayu. Yuk terus dititipke Mas Rundeng. Barangnya Yayu dititipke Srundeng. Nggih. Oh nggih, iki urusane kula, Mas. Mungkin kan kula ketemu Srundeng. Ya mungkin kula kene Srundeng langsung. Salaman. Ah. Aku. Pun nggih. Kula kene Srundeng ta niki nggene barangnya Yayu to? Barange Yayu dititipke Mas Rundeng nggih. Siap. Cet pilih tukang ngarit sing wis gedhe dadi prajurit. Tak jadi berkembang kalau besar jadi sarjana. Satukan langkah dan upaya, yakinlah kita pasti bisa. Lalui hari dengan bahagia, berbuat terbaik yang kita bisa. Kita muda-mudi bangsa, kuasai dunia. Amalkan ilmu, panggillah bangsamu.